Allah subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Si pengungno rangglake wong sang sayangku nyat langening kalang yona gelar pandamuncar tinon ler kekoneng surem sorote tanpa padang ong Purnaming gegono dasaring mangsa kabega bersat padha tumiling hangulati puspita metemindah kang warni midering taman hanon kang sekarawaras iki Sarawu paduka Kakang Mas Utara wonten ing kaputren negari Wirata kula ingkang rayipun Utari ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjo Kakang. Ya adiku wong ayu Utari ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu kumara gage ditampani. Kawula ninggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mandadosaken jimating gesang kula. Kawula nuwun sewu Raden sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjo sandhap pepodo. Sapa iki? Oh ninggih kula ingkang abdi pun Kedhi Wrihatnala. Oh sing gaweamu gladi ngajari wong nembang karo wong joget ana ing kraton. Oh ninggih ya Wrihatnala ndak tampa gawe bombonge pikir pangestu kumara gage ditampani. Oh ninggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Kakang Utara semengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semunipun ngimbol wigati kaliyan ingkang rayi cumadong dawuh Kakang Utari.
Durung rampung bebaya ingkang nimbrung ana ing negara Wirata, tumpuk matumpa-tumpa prasasat kaya ora ana kendhate. Kebukten ripalungguhan iki Wirata dirampit mungsuh. Saka ngarep ya kuwi Ratu Trigarta sakwadya balane, ewadene saka mburi ya kuwi Ratu Ngastina Duryudana sakurawane pisan. Nah, gandeng wis cetha Pratela Lamonta sing diancam diincim dening Susarma ora ana liya kejaba mung anggene edan kepayang ngengleng bingleng anglelamong gandrung kayungyon kelawan Yayu Tari. Mula kanggo kawilujengane Yayu Tari ayo ndak kanthi lunga saka ing Taman Sari, lunga saka ing Kedaton supaya upamane negara Wirata mengko bedah si Adi ora bakal bisa dadi putri boyongan. Nuwun sewu Kakang. Menapa kados menika jiwa satriya? Nadyan to kula menika sipating pawestri saged-saged kula menika ugi labur-labet dumateng negari prasasat ngantos teteke gedhe ingkang pungkasan. Lajeng kados pundi mbyak ing kathah menawi negari kula mangke lajeng bosah-baseh tanpa wonten tilasipun kula enak kapienak nilaraken dumateng kraton golek mukti dhewe golek mulya dhewe tanpa gagas dumateng panandhangipun para senopati prajurit ing dados korban sajroning payudan. Nyuwun pangapunten. Bab kula mboten sadipun penggaling ing kanthi saestu. Kula mangke saged mandireng pribadi njagi dumateng sarira kula piyambak. Langkung prayogi nuwun sewu. Menawa mboten langkung sae Kakang Utara menika magut suraning Indriya madhek mongko dados senopati. Awit paduka menika putra Narendra ing kedahipun dados tepa tuladha tumraping para kawula dasih. Upami paduka kersa madhek dados senopati, mendah kados pundi saenipun tegesipun paduka anggenipun jumeneng dados satriya menika mboten namung mikolekaken diri pribadi nanging bener-bener kersa ngayomi dumateng sagung kawula ing sak negari Wirata mriki Kakang. Miat langening kalang wana klara pantamun sara tinon lir kekonang surem soro tetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mongso katiga ing baladalah jagat Dewa Batur ya jagat Mangestungkara Utari. Yen tak gagas-gagas bener sing dadi aturmu. Yen nganti aku malah enak kapenak nganti siadi lunga saka kraton tegese wong sing jirih getih wedi mati mringkus jiwaku nganti kaya cacing sing ora mbejaji. Yektinipun Kakang uga bakal madheg senopati dasare durung ana ingkang nrenggalangi Wadyabala Ngastina ingkang ngrampit saka mburi. Pun Kakang kepengin nitih rata Kyai Garuda Yaksa upamane pun Kakang banjur madheg senopati nitih rata Wirata kira-kira sapa sing bakal dadi kusire? Kula sagah dados kusir paduka Raden. Lho caritane satriya linuwe kang marep mring kautaman. Kowe ngucap apa Prihanala? Maksul tembungmu kowe saguh dadi kusir. Karepmu ki kepiye lan rumangsamu ki kepiye? Nyuwun pangapunten. Atur wuninga saderengipun kula suwita wonten Wirata rumiyin kula menika abdinipun panengah Pandhawa Raden Arjuna. Kula rumiyin menika kusir ing Madukara. Wah, kowe kusire putuku Janaka kasinggihan. Kowe kusir plesir apa kusir perang? Nun inggih kula kusir perang. Wah, yen ngono kowe wani ngendhaleni kreta pusaka Kyai Garuda Yaksa. Nun inggih nyuwun pangestu badhe kula cobi. Bagus. Yen pancen kaya mengkono siaga ing diri sawiga ing gati. Utari mangsa borong isane mung ndonga lawan purbane kang kawasa muga-muga Wirata kalih saka bebaya Utari. Sembah kula ngumiring jengkar paduka Kakang Utara.
Prihatnala wonten dawuh. Iki kreta pusaka Wirata sing jenenge Garuda Yaksa. Gedene sawangen nggegirisi patang kreta lumrah. Nun inggih Raden. Wani tenan. Nggih, pantun. Yen pancen kaya mengkono, maragake bandangna rata iki ana payudan nrenggalangi para sata Kurawa. Wanti-wanti lan mawantu-wantu sing dadi welingku sadurunge kowe mancik ana baking rata. Kowe kudu nyembah kreta iki rambah ping 3. Yen ora tiker tanganmu aja sambat karo aku. Ngestuaken dawuh. Sanjog gumregut ngembat watang ngrabosa mungsuh tangkep jojo Paman Patih Harya Sengkuni kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadawa anak Prabu Ngawangga wonten kreta ingkang agengipun kliwat ukur menika kreta menapa Paman ingkang nedeng manjing wonten payudan menika menawi mboten lepat kreta pusaka Wirata naminipun Garuda Yaksa nggih. Lah lajeng ingkang madheg mangka dados senopati Nitirata kala wau sinten? Sak ngertos kula menawi mboten Prabu Matsapati piyambak inggih para putra-putranipun. Menawi kados mekaten kula kepengin neter kaprawiranipun senopati Wirata menika. Mangprintahaken Wadyabala Ngastina sedaya supados ngudani gaman Paman. Nggih ngestokaken dawuh nggih. Cakut Trengginas trampil nenggih sang kusir Kedhi Wrihatnala. Denira nrenggalangi wujude jemparing sing kaya udan mangsa rendheng. Kala mangsa wujuding rata mubeng seser kaya sendaren. Ingkang mangkono sang Senopati Agung nenggih Raden Utara.
rumaos singunen ningali kawontening payudan ingkang gegirisi. Bro, punang riwe kaya dineres. Mangkono keder jantunge milar saking baing rata lumajar kapiandhem. Wah. Karepe dhewe ninggal tata krama kowe wrihatna lho. Kowe njambak rambutku nganti wayaku meh tiba kalenggak. Karep ngopo wrihatna lho? Nyuwun pangapunten Raden Utara badhe tindak pundi? Apa ora weruh mripatmu? Lepase panah nganti kaya udan. Ngarep mburi kiwa tengen kabeh sing dituju mung kreta Kiai Garuda Yaksa. Aku moh yen nganti mati kodhok. Mati kodhok menika kados pundi? Mati sing tanpa labuhan. Nyuwun pangapunten menawi bergagah dados senopati ndepani dhumateng kautaman lan negari. Menika menapa mati kodhok? Menika jiwa prawira. Kowe gampang ngucap kaya ngono merga kowe mung dadi kusir, ora ngrasakake abote dadi senopati. Menawi ajrih dados senopati menapa lampanipun dipun walik? Diwalik piye? Kula ingkang dados senopati paduka ingkang dados kusiripun. Kena kowe dadi senopati waton pinter jepat diadane utara. Monggo kula aturi nyobi. Nyolong pethek kowe wrihatna lho. Bola bali abdine putuku Janaka mula raneh ramukal kowe duwe kaprawiran ingkang ngedap-ngedapi. Kanthi gampang kowe ngalahke aku, ningkes aku kok uncalke ana baking kreta. Banjur kreta kok bandangne mung emane ora ning payudan tik malah mlebu ning alas ki karepmu piye? Jengandika pitados kalian kadigdayan kula menapa mboten? Ya aku percaya sekti mandraguna tenan. Lajeng sak mangke kula dados senopati napa dados kusir? Ya aku sago dadi kusirmu, kowe dadi senopati. Aku percaya karo kaprawiranmu. Nggih. Jengandika dados kusir. Ya
Menawi mekaten kula tak matur menapa to sebabipun paduka kula dherekaken mlebet wonten ing wana mriki. Awit kula badhe mendhet simpenan kula. Piye? Kula badhe mendhet simpenan kula. Jangan di. Mbok dikenalne karo aku. Ngapunten sanes tiyang nanging wujudipun pusaka. Pusaka piye? Nggih, ingkang kula dhelekaken wonten ing mriki sak nginggiling wit gendayaan menika. Ya, yen pancen kaya mengkono tak enteni kene mara gage jupuken. Nyuwun pangapunten paduka dados menapa? Dadi kusir kewajibanipun kusir kados pundi? Manut ing reh perintahe senopati. Kula nyuwun tulung monggo klaturi menek mendhet pusaka kula. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Aku ki anak ratu mosok yahine kon penekan ing karepmu piye? Milih menek napa milih dadi senopati? Milih menek. Lah gong-gong non. Goleki kula to? Yo. Ana napa? Kowe iso menek. Nggih kok angger menek bojo kula manak akhire. Ora rembukan kuwi. Kuwi mburi mulai enek wit gendayaan. Nggih, pripun? Kuwi dhuwur kaya ana putih-putih kaya pocongan kae. Terus mara gage peneken jupuken kae isine pusaka. Semboyane Kyai Jawa Timur. Apa? Jer Basuki mawa beya. Kelakone Panjangka kudu ngangge dhuwit. Waton sampean gelem ngetokke dhuwit 200.000 kula tak penekan. Aku iki, heeh. Mosok kowe karo aku nek hitungan. Lho kudu hitungan, kudu cetha ngarep ngene iki. Meneki ora gampang nganti ceblok. Lek nganti enek angkrange. Gelem nggih 200, ora gelem ya wis. Aja larang-larang. Pun kula paske 300 pripun? Gus, apa? 300 kali 200 akeh endi? Mbuh. Wes 200 balik 200. Jan wong hitungane nek kaya ngono. Mpun to mriku sing ikhlas. Mangtene mriki sing baku lak niki mangke iso kasembadan lho ngoten. Truk, apa? Gelem dhuwit 50. Kaya ngene sepine ya gelem nggih apa to? Nek syarate kowe kudu menek ning wit gendayaan kae. Kae nek pocongan putih to kae jupuken. Engko terus bar kuwi terus kekno aku duwite ndi? Nyo, ki lho biru lho. Ya matur nuwun tak peneki. Heeh. Ya iki pocongane. Matur nuwun. Duwite ndi mau? Ya tak gawa no wis sah iki. Sah piye? Kuwi sing maringi Ndara Utara. Perantarane aku. Mosok ora kitang 10.000 ora kok kei. Guru 50 mosok ngeke persen. Lho ngangge persen hitungane biasane ngono kuwi kok. Iya nyo. Lah ngono lak prayoga ora. Niki Dan, niki wujudipun pusaka kala wau. Pun kula beta niki. Ora nggih dolanan kaya ngono kuwi. Sembranan senengane ora. Niki. Tak mundur, cokrok malah ora. Pun nggih, gawean kula pun rampung. Iya. Matur nuwun ya, Kang. Iya, sami-sami wis mriku ditutukne anggene jagongan mriku. Prihatnala wonten dawuh. Para gage bukaan ngestokaken dawuh. Mengko dhisik Prihatnala. Sak bodho-bodhone utara aku yen bangsane gaman ngene iki siapa? Iki keris yen ra kleru jenenge Kyai Pulanggeni. Iki jemparing sing bedore wulan tumanggal. Cetha lamun ta iki Kyai Pasopati. Sing ngisor iki wujude panah ngarep ana luke iki Kyai Sarotama.
Aku ngerti yen iki pusakane putuku Janaka. Yen ngono kowe maling. Kowe nyolong ing atase putuku Janaka lagi rekoso parandene malah colong gamane karepmu piye? Nyuwun pangapunten kula tak matur. Matur apa? Maling kowe mangger rumiyin. Saderengipun Raden Janaka nindakaken Wanaprastha menika nitipaken pusaka menika dhateng kula. Oh, dititipi kowe? Nggih. Yen pancen ngono kowe ngerti Janaka saiki isih urip apa wis mati? Ngono inggih pangestunipun taksih sugeng. Ganti jeneng Sugeng mboten tasih urip. Isih urip tasih. Yen pancen urip dina iki Janaka mapan ana ngendi? Mapan wonten sak inggiling gunung. Gunung endi? Gunung Sabet Jagong. Sabet Jagong iki ngendi? Kabawah dusun Adu Arep, kecamatanipun Somakaton. Kowe aja lelungidan sing dadi tembungmu karepmu iki piye Wrihanala? Aduka eyang pangling kaliyan kula. Kowe sik ndangako kowe. Ndangako dhisik. Nggih. Utuku Janaka kowe. Oh. Oh. Wah, lah salah jagat Dewa Bathara. Babar pisan ora nduga mono. Layak to layak ana wong mandu nek duwe kaprawiran ngedap-ngedapi. Jebul kowe namur laku kowe sesingklon Janaka. Nun inggih nanging kula suwun sampun ngantos seru-seru. Awit kantun kalih dinten malih kula sampun paripurna netepi paukuman kedah sesingitan dangunipun setahun wonten ing Wirata. Iya, bab iki tetep bakal ndak simen ora bakal tak biyawarake ning sapa-sapa. Ning aku njaluk tulung. Urawa kae singkirna saka Wirata ndak nyrimpeti anggene para warga netepi marang Darma iki Permati. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tara kadange liyan yayah tunggil ibu Wita ing Sri Kurupati Ngastina kinarya gulagul ana bocah wandu maju ana paprangan. Apa kira-kira Wirata wis kentekan senopati? Ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Janji para Kurawa ora minggat saka negara Wirata. Lakon tak nggo gatheng sirahe kabeh. Wah, sugih kendel Bandawani. Wani adu arep nantang perkara karo Ratu Ngawangga. Apa abamu? Nadyan kowe kekitrang nawang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan.
Saut abor mustakamu dadalan Maragagi. Oh. Wah. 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 Oh. Oh. Wah. Ah. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Ah. Wah. Yo. Ah. Wah. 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 Arang keranjang tatumu. Toblas. Ana wong mandu parandene tik trampile ulah jemparing kaya ngono. Malah padha karo kowe mbukak karo wadimu dhewe. Wong pinter olah pusaka wujude panah kuwi yen ora sikae moka. Ning lamun tak bukak wadimu Ripalungguhan iki kesuwen. Kesuwen kowe baleni dadi wong paukuman 12 taun meneh, setahun kudu ndelik. Kowe becik aku tak mundur luwih dhisik. Ning titenana, ning madyaning Bratayuda aja liya tandemu kejaba Ratu Ngawangga.
Lesus, lesus. Lesus. Lesus, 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 lesus. Lesus, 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 lesus. Dene utamaning nata berbudi bawa laksana wah ladalah ingkang peteng wis dadi padhang ingkang ruwet wis kelakon dadi udar Dwija Kangka banget anggenku muji syukur marang kemurane Hyang Agung kanthi lelakon iki malah bisa ngatonake kaprawirane para putra-putra Wirata anak-anakku kabeh duwe kadigdayan ingkang gegirisi buktine apa sing bisa mateni Narendra Trigarta Prabu Susarma ora ana liya kejaba anakku mbarep Seta Buminjaya nyuwun pangapunten sinuwun menawi mboten lepat ingkang dados panyawang kula ingkang saged amet jahe dhumateng Prabu Susarma menika sanes Raden Seta nanging malah ingkang abdi pun jagal Bilawa Kangka wonten dawuh kowe aja ngawur ngawu gawar perkara Bilawa perang menang karo Raja Malakayi aja kok nggo ukuran kae mbiyen iki mung perang ijen padha ijen ning iki perang gedhe yen ora senopati sing ngerti tata carane wong peperangan mokal bisa ngrampungi gawe klebu sing bisa ngundurake para Sata Kurawa jebul anakku si Utara ingkang nitih rata Kyai Garudayaksa satemah para Kurawa kendang kapracundang kuntal kaprapa nyuwun pangapunten sinuwun ingkang saged ngunduraken para Sata Kurawa menika yektosipun sanes Raden Utara nanging nenggih ingkang abdi pun kedhi Wrihatnala. Wrihatnala kae wong Pandu, bisane mung jengklekan karo ura-ura. Ning nyatanipun kados mekaten. Kowe aja ngawur ngawu gawar, tembumu kaya wong lindur. Nanging kula ngaturaken witing klapa saklugunipun pancen kados mekaten. Sing bisa ngundurake para warga Ngastina anakku Utara. Menika pun Wrihatnala ingkang leres anakku Utara Wrihatnala lambemu ora mingkak keprok paidon pecah sirahmu parah iman ora kenek kowe momong Sudra Sampali tak angkat derajatmu dadi mantri Sapon pasar gedhe negara Wirata kowe ngrasake kamulyan iso urip kepenak parandene ora ngajeni karo wong sing wis mulyake karo dapurmu kowe ucapmu ora nentremke rasane Matswapati parandene mung gegasah pikire Ratu Wirata rasakno oh Kangka
wong bagus wa pijer muwon kebangetan lelakonmu Kanko. Kowe kuwi wong lugu, kowe wong prasaja. Kowe wong jujur nanging malah kujur lakonmu. Sirahmu dikepruk nganggo paidon nganti bentet bathukmu dlewer getihmu. Kuat-kuat ya Kanko. Kowe aja nganti lara. Kowe aja nganti mati. Yen nganti cilik lara gedhe kowe mati. Sapa wakile bapak? Bapak wis mati, gentine kowe. Mula kowe aja mati Kanko. Oh. Kakang Mas cetha menawi Ratu Wirata menika mboten adil. Kula sampun ngetok jiwa raga kangge labuh negari. Nanging nyatanipun muspra tanpa pedah. Wah, Kanko. Aku njaluk palilahmu, aku bakal nyuwun adil marang Ratu Wirata. Yen Matswapati ora bisa njejekake hukum, Kraton Wirata arep obrak-abrik dina iki. Kadangipun Kakang Yayi Bilawa kelawan Wrihatmala. Kowe aja nggugu karo karepmu dhewe Yodi. Kudune Siadi matur nuwun kelawan Ratu Wirata merga wis ngayomipun Kakang lan Siadi kabeh suwene genep setahun mengko sore. Nanging aku neng Wirata kene ora ngrepoti lan ora njrimpeti wong Wirata. Aku wis labuh negara. Aku wis toh jiwa raga ya gene mung kaya ngene entuk-entukane. Ratu Wirata ora adil. Bilawa Wrihatmala Dumagranti Tripala klawan Salindri. Kowe tak kandhani Yodi. Jiwa satriya kuwi yen labuh negara aja sok ngarep-arep bebungah. Satriya kuwi jare kudu sepi pamrih raming gawe to Bilawa. Ning nyatane Siadi kok isih ngeling-eling anggonmu labuh karo Wirata. Apa kaya ngono kuwi jiwa satriya sejati? Yayi Bilawa lan kabeh kadang-kadangku. Wong urip ning donya kuwi aja sok nuntut adil. Urip ning donya kuwi aja sok nuntut adil. Yen sira golek adil ngentenono besok yen wis tinimbalan dene pangeran. Ing kono Siadi bakal antuk adil kang sejati. Menungsa bakal weruh lan ngunduh waing karma lan dharma kang tinandur ana ing alam donya. Mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu neng donya Siadi aja golek adil. Merga ingkang sinebut adil dina iki isih ketutup dening nepsune menungsa sing sugih pamrih lan milik.
lan sejatine yen ana donya iki menungsa golek adil ya bisa nanging abot merga dununge adil kuwi mapan ana ing rasa panarima ikhlas lan gedhene rasa syukur Pandhawa. Wah, lah kalah anak lanang kene Nger, utara kene. Banget panarimaku cah bagus. Nyatane anak-anakku bisa ngrampungi gawe. Babar pisan pun Rama ora ndugamana lamun to jeneng sira bareng kepepet lelakon bisa ngrampungi gawe. Anggenmu madeg dadi senopati nitih kreta Kyai Garuda Yaksa, nyatane bisa nyingkirake para sata Kurawa. Aduh nyuwun pangapunten Dewaji. Atur uninga yektosipun ing saged ngrampungi damel ngunduraken para sata Kurawa menika sanes kula. Nanging ingkang madeg senopati menika nenggih pun Kedhi Wrihatnala. Kaiki wong wandu ora isa peperangan. Ning Kanjeng Rama lak dereng prisa sinten to sejatosipun Kedhi Wrihatnala. Kula inggih rumaos gumun setahun jembleng serendeng ngertos dumateng kaprawiranipun Kedhi Wrihatnala. Jebul menika dumados saking ingkang wayah pun Arjuna dados Pandhawa gangsal kaliyan garwanipun Puntadewa. Menika setahun delik wonten negari Wirata. Lah banjur si Werkudara ning endi? Ingkang dados jagal Bilawa saged ngrampungi damel. Menika yektosipun pun putu kula Werkudara. Dene ing dados Dama Granti lan Tripala ngreksa dumateng sandang lan buga ing negari Wirata ngopeni dumateng tetanen sarta pitik iwen. Menika yektosipun Nakula lan Sadewa. Lajeng abdinipun Yayi Utari nenggih pun Niken Salindring nampi paukuman saking Paduka. Menika yektosipun pun Drupadi. Lah banjur Puntadewa ning endi? Mbarepe Pandhawa ning endi? Ingkang nembe kemawon nampi bendu Paduka. Paduka keprok paidon mustakanipun ngantos bentet dleweran getihipun menika pun Puntadewa. Aduh mati aku nang ndi Pandhawa. Oh. Pandhawa Puntadewa mbahmu njaluk ngapura le. Oh bola bali aku ki ratu tuwa tuwas ampas brabas babar pisan ra duwe kapicaksanan. Ngerti karo putu-putuku setahun labuh karo negara parandene malah tak pidana tak gusah kaya kewan.
Kowe Puntadewa Ratu Gong Binetara tak kepruk paidon mustakamu. Aku njaluk ngapura nggih nglebur dosaku. Luwih becik aku patenana ae Puntadewa. Kanjeng Eyang, kula suwun paduka sampun ngendika kados mekaten. Malah kula sakadang Pandhawa ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dangunipun setunggal warsa paduka ayomi mapan wonten ing negari Wirata. Nanging aku tetep kleru, aku dosa. Mula kang mangkono nggih nebus keluputanku. Besok lamun ta Duryudana kenceng lan cukeng depani negara Ngastina lan negara Indraprastha satemah pecah perang Bratayuda. Kowe aja ngentokke ragat perang, aja ngetokke senopati. Yen anak-anak Wirata durung entek yen bandaku rung kok tewu kaya banyu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Eyang. Yektosipun kula mboten nyuwun menapa-menapa. Ingkang kula suwun namung setunggal. Mugi-mugi ingkang wayah Pandhawa sembada netepi dharma tama Eyang.